Ora kok jaluk sawer. Oke, pukul Mas. Auto sik terus lagi disawer ngono lho, Mar. Lah. Yo. Awas alon-alon. Persiapan. On. Weda. Sing rasa Mar, sing rasa. On. Iya, no. Dalam. Ayo. On. Ayo bayangmu ganti. Engkek. Ayo le, ayo tepuk tangannya mana? Ini bayang Semar. Yo. On. Greg gak kuat toh, Greg. Gak kuat toh. Jan kayak tong glundung iki. Genjote lho. Obah sampean iki sing gak iso Semar awakmu sing gak kuat. Hah? Piye? Iki mumbul lho, Mar. Mumbul Mar. Mumbul matamu. Sauto nyamburi ngono lho, Mar. Anu silitku kembung Silet tak kembung iki weteng bol. Weteng. Mbak. Hei. Wani nyawer ora? Soalnya Narayana Putra lagi. Apa diganti? Sholatullah. Glek. Salto sih, sampe nyawer ya. Oke, Glek, kon salto sih paler. Piye? Kon salto sih. Sauto sih. Ora nggae tangan. Lah terus oh iya. Sauto lepas tangan maksudnya ngono. Genjote kayak tai.